HVS, Ugi Aras Perjaksan, Matur Suwun. Baik, kita tinggalkan ada Irna Cikela, kita menuju ke kawasan Klaten, Jawa Tengah. Hadir bersama Lala Attila Garaga. Apa ya? Tapi enek cah lanang sopo, po baturmu po, sopirmu po, sopo kamu dengar? Kayak tukang las. Sirar ngiyup ndelah aku ya enek. Ya wis, ora apa lho, sopirmu mana yang ditengar? Neng kamu. Ya nyanyi, aku ngerti nek suaramu rada koret-koret. Ya kabeh wis ngerti to. Ya. Agak-agak. Ya ya Lala. Nggih. Nggih, pangombyong pinangan dien. Saking Klaten. Saking Klaten. Klaten ini pun budi. Klaten ini punalan. Jogosetran. Jogosetran kali kotes. Oh ini celak ngen aku. Masa sih? Nggak. Weh, halo Mas Manten. Nggak, Mas Manten. Tepang kali Lala, ngertos? Boten. Cah cilik sing viral ini. Boten. Wah. Kali kotes. Ya. Kali ini kebak kotes. Sampingnya kali kebo itu Mas. Tau, bener tau, ada sih tau. Kali kotes, cedaknya kali kebo. Oh. Cedaknya letong. Nggak kali kebo ya, melek terus. Ya. Tapi jeneng desa, udah kali ada kebone, gak ya, ngore. Bengi ini terserah Dika, aku harap nyanyi, harap bawa, harap uro-uro, harap ngopo, manut. Aku, nyanyi? Nyanyi. Langsung? Langsung. Gas? Jeneng kan mbak menawi aja bawa. Sing mbak suwe apa? Bawa nih. Wiromo nih. Oh ya, elok limo. Kalau aku mudeng-mudeng ngopi lang lima loh ya, aku cara sekolah anak rumang samu deh. Ya, ya, ya. Kinanti. Kinanti ya lang lima ya. Kinanti sandu. Wih, suka. Dasare wong yen ngalamun. Dasare wong yen ngalamun. Ya, ya, ya. Orang remes kanan kering. Aku lali lho cakepan iki san mrene gacwe lho ya. Gak mau. Arep urip bebas rengan. Cakepan iki pitut dicampur-campur biyak kamu ya. Bunga susah dilakon ni. Ini karo nunggu bocil si jinin ada teko-teko iki. Anu lagi perjalanan ya jauh kok iyo. Aku ngerti. Jajan sate kiri sik ning wangone. Eh kok sate kiri? Ya sate apa ayam apa sate kambing ngono kok. Oh, yo, yo. Sate kiri. Senengane kamiru jeng. Kuwi lak senengane lemburi. Apa te ko lan pun kakang. Kosek-kosek. Sapa, Mas? Iki ta. Mosok ayu-ayu pakanane iwak. Iwak. Kaya senggakan iki lho. Ayu-ayu pakanane iwak. Mentah. Bunga susah dilakoni, apa teko lan pun kakang. Hei, gak ada yang gila. Aku lagi. Bung ingeti sing gibon wae. Mangsamu dek, seneng kamu jadi cilik-cilik kok sing ngetipung ah. Kowe jan wi. Tresna kura bisa lali.
celuk ya. Langgam. Neno neno no neno no neno. Lasing dia. Ayo. Neng ngendi nggon ku goleki kota kote mung pengen ketemu Natiana kota parani mung nuruti karepe ati. Napasmu toh tak jikuke wae. Nganggo tangan apa nganggo cangkem? Diam. Orang tua diam. Koyo ngene. Golei kota bote mung pengen ketemu Natiana kota parani mung nuruti karepe ati. Kowe nang kene
Aku neng kene rasa dadak anu lho ya, rasa dadak kemayu. Aku neng kene ora kemati. Oke. Awake dhewe kalah karo kalau. Kalah. Ah, halo sis. Astaga. Ya ampun, iki kancaku tak kabian yo. Pinggir iki gak jenenge sapa? Sapa? Princess Marfuah. Bayah. Marfuah. Cahitan. Nanti joget di sini ya. Engko tapi. Engko, engko, engko. Lancang ngono. Engko. Engko tombo kesel cah-cah son ya. Iya. Ya gara sidik. Fokus, fokus. Fokus, fokus. Kok malah dong ngawasi rono kabel lho. No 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 no. Koyo ngene lelakonku. Sani ngantian ya Allah. Pak Bomnawi jenengan mang mriki sekedap mang.